Kramsake apa yo? Arek dibagi-bagi iki karo. Ya muga-muga wae sok minggu ngarep cair. Nara cair ya ming jadi tunjangan hari raya. Toran hari raya men. Pak sehari iki lek cair iki kapan ta? THR. Nah iya. Paling minggu ngarep Bu, apa toh? Ayo. Pengen klambi anyar e. Lah kambrine sing wingi apa wis ra sedeng? Wis ketinggalan model wong kae wis tur ya wis sempit barang kok. Wis ra jamane ya saiki model wis ganti anyar-anyar. Waduh, aku minggu ngarep paling nak THR, nang THR. Sesuk nek entek tokone. Ora kemana aku. Kasih maju kok. Ampun, aku juragane wae. Manut juragane paling 10 minggu ngarep. Wah, koncoku wis do anu gawe status kambine anyar-anyar ya, masa aku ya ora nggawe. Waduh, ameng korban sosmed e. Ayo sesuk tak golek-golekke. Kramsake apa yo? Arek dibagi-bagi iki karo. Ya muga-muga wae sok minggu ngarep cair. Nara cair ya ming jadi tunjangan hari raya. Toran hari raya nih. Turan hari raya piye iki kan belanja barang ra duwe. Oh, sesuk pikir karo ya. Piye ngono manut bose. Kok ala bulane apa? Ngene iki. Ah, seluwah pokokan sesuk minggu ngarep kudu tuku klambi anyar lho. Duh, tobat iki ya wis. Goleke sok gampang. Ora gampangke. Doi jaluke juraganmu, doyake no. Engko terus tuku klambi anyar. Anake barang jaluk klambi anyar kok ya. Ya wis gampang sesuk, Bu.